cukup. Golek banyak. Golek banyak. Takjak pacaran. Oh, lah kok wis ora gelem karo wong. Angel le wong. Seratenane angel. Njaluk disosor batruke. Matur sembah nuwun, Nduk. Iya. Wontene kanane bengi iki alhamdulillah gayeng regeng. Iya. Sadurunge luwih dhisik ingkang langkung utama nomor 1 awake dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam wonten ngarsanipun sedaya para warga wonten ing Laladan Kalurahan Desa Ngrukem. Iya. Kecamatan Melarak Kabupaten Ponorogo. Ya Nduk ya. Ya Mak, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing Laladan Ngrukem Melarak Ponorogo kene Mak. Iya pancen bener Nduk. Iya, luar biasa matur nuwun banget. Iya. Awake dhewe ngaturke panuwun merga ya mung sak sing atase mung sawake dhewe wae teka ditimbali ning Laladan kene. Ya alhamdulillah matur nuwun sanget. Heeh. Iki mujudake berkah kaberkahan kanggo awake dhewe sak kanca-kanca rombongan Sukonedo ya Mak ya. Kudu ngawur. Ansor laras saka Gunung Kidul. Ya Mak ya. Matur nuwun. Ya. Bengi iki acarane apa, Mak? Bengi iki acarane wayangan. Lah iya, dalam rangka apa? Kepruk sisan. Kuwi ora galak-galak karo wong tuwa kaya ngono. Ya kuwi dalam rangka tasyakuran pembangunan jembatan Sidomukti. Ya. Ngiras pantes bersih desa Ngrukem, Nduk. Oh iya, heeh, luar biasa, Mak. Heeh. Wontene bersih desa iki mujudake sawijining adat upacara adat sing ora iso ditinggalke lan ora kena ditinggalke lan aja ngasilang. Ya, kudu tansah diuri-uri saben taune. Iya, heeh, Mak, bener, heeh. Ketitik para warga ing Laladan Ngrukem kene iki semangate luar biasa, Nduk. Ah iya. Nggone padha berbudaya, masyarakate padha seneng kelawan budaya Jawa utamane wayang. Ya. Ning kene iki ya ana kesenian khas daerah kene. Ya. Riok Ponorogo. Wah kuwi luar biasa. Ya. Riok Ponorogo kuwi tekan Gunung Kidul wis akeh banget sing padha menalurikan budaya ana ing Ponorogo kene. Ya, heeh, Mak. Heeh. Lah banjur sing kene warga Ponorogo ngundang wayangan dalang saka Gunung Kidul. Iki wis mujudake nek ning pelajaran IPS iki jenenge nek ora kleru asimilasi, Nduk. Oh iya. Asimilasi ki apa? Asimilasi kuwi pertukaran budaya. Oh ngono. Pertukaran budaya dadi contone warga Ponorogo wayangan gagrag Ngayogyakarta. Iya. Lah warga Ngayogyakarta nalikane ana tanggapan reog kuwi nggunakake reog gagrag Ponorogo ya reog Ponorogo kuwi. Wong ngono, heeh. Kuwi jeneng bertukar budaya tanpa menghilangkan budaya asli di daerah tersebut tegese ya tansah diuri-uri. Oh iya, bener, Mak. Wah iki luar biasa. Iya. Matur nuwun sanget. Ya. Sartane awake dhewe melu ndedonga. Ya. Ora engko sik, Mak. Bahasamu kok nganggo asimilasi barang. Aku arep munggah kelas 11 karep njupuk jurusan IPS. Oh iya ngono. Dadi aku kudu ngerteni. Iya, heeh. Aku nek arep njupuk jurusan IPA kuwi aku ra jegos. Iya. Dadi aku milih jurusan IPS. Iya. Mergo awake dhewe iki srawunge iki ya kudu nganggo sosial. Iya. Ana ngersane warga masyarakat semene mbane kuwi kudu nggunakake ilmu pengetahuan sosial. Oh iya ngono, Mak. Iya, iya, iya. Melu jurung pantungo ya, Mak ya. Iya, Nduk, muga-muga para warga ing Laladan Kelurahan Ngrukem ya ing Desa Ngrukem kene anggone wis nglampahi nindakake tasyakuran pembangunan jembatan Sidomukti. Sisandene bersih Desa Ngrukem. Ya. Muga-muga tansah pinaringan gangsar lancar rezekine kabeh para warga. Amin. Para warga sing mapan ana ing Tegal Kepanasan, tandurane dukut 1000 tuh ngrembaka, panene mlimpah hasil apik kabeh. Amin. Migunani tumrap sak kiwa tengene munggahe ana ing Kecamatan Melarak Kabupaten Ponorogo. Amin, Mak. Iya, iya, heeh. Lan muga-muga jembatan Sidomukti ingkang wis kepareng diresmekake utawa wis disyukuri. Iya. Muga-muga bisa digunakake kanggo sarana masyarakat kanthi sing bener becik dan semaksimal mungkin. Ya, Mak. Amin, amin. Heeh.
Iki rak yo ngiras pantes sosialisasi Desa Ngrukem bersinar to, Nduk. Weh ngono. Heeh. Sosialisasi apa, Mak? Bersinar kuwi ana tegese. Apa? Bersih narkoba. Oh iya. Tegese Desa Ngrukem iki duweni slogan sosiali bersinar bersih dari narkoba. Weh luar biasa. Heeh. Sing seneng narkoba ki ora ana manfaate ya, Nduk. Ya, heeh. Sing do kulino ngepil, sing do kulino nyimeng ngono ki do lerenono. Ya. Sadurunge do dicekel karo pihak sing berwajib. Ya, heeh. Ora ana manfaate. Ora ana manfaate. Ya. Sing do ngelim-ngelim kuwi barang kuwi. Lah ya. Ngelim kuwi rak ya wagu banget to, Nduk. Ayo. Nek mati mergo ngelim, Ya. sok neng kono ditakoki, matine kena ngopo kowe? Mergo lim, arek ayo lucu banget. Iya. Mati ki ya apa sing kepenak ngono wae lah kok ngelim mergo lim. Mergo lim aibon ngono rak ya isin kowe. Iya, heeh. Matur nuwun sanget. Iya. Salam-salam nursane para warga, Ya. laladaning Desa Ngrukem, Ya. para panitia weh matur nuwun sanget Pak Ketua mau wis paring dawuh karo aku ya sithik akeh saiso-iso kanthi caraku dhewe ya tak sampaikke ya Nduk. Ya. Bengi iki awake dhewe ora dhewe. Ya. Ana bintang tamune njane Mbah Lawoya. Mbah Waluya. Tanggamu lho, Mak. Tanggaku tak gawa rene. Iya, heeh. Karo penjane Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Weh, Mbak Elisa ki ora kundur ning Yojo. Ora kontur, Nduk. Seminggu ki ana Jawa Timur. Iya. Matur sembah nuwun ingkang kinurmatan njenengan Bapak Bupati Ponorogo, piyambakipun Bapak Haji Sugiri Sancoko SEMM. Ya. Piyambakipun Wakil Bupati Ponorogo, piyambakipun Ibu Hajah Lisdiarita SH. Ya. Mayor Infantri Misirin, piyambakipun Bapak Kepala Staf Kodim Ponorogo matur nuwun. Ya. Pak Camat Melarak nggahipun Pak Joko Setiawan SSTP MSI dalu punika parang lenggah. Ya. Kapolsek Melarak nggahipun AKP Rosid Effendi SHMH dalu niki lenggah ya, Nduk. Ya. Dan Ramil Melarak Kapten Infantri Abdul Kohar dalu niki lenggah. Ya. Kepala Desa Sekecamatan Melarak matur sembah nuwun, Sekretaris Desa Sekecamatan Melarak matur nuwun. Ya. Ketua BPD Sekecamatan Melarak matur sembah nuwun. Ya. Sedaya RW, RT dan tokoh masyarakat wonten ing Kalurahan Ngrukem ya ing Desa Ngrukem, Kecamatan Melarak, Kabupaten Ponorogo. Matur sembah nuwun, Mak. Ya. Ki ya salam-salam kanggo kanca-kancaku sedulur-sedulurku sing ana ing Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Ya di ngapura aku 3 dina iki ranyang. Ya. Kowe iki wis ditutup-tutupi wirangmu, kowe iki wis ditutup-tutup. Monggo mbladek pirang bengi ora. Katuraken wilujeng dalu rumiyin Ya, Mas ya, Yusuf. Mbak Elisa Iya, wilujeng dalu. waduh, ya Ya. panjenengan yo mbladek iki sami-sami lho do bladekan Oh, iya? wayangan. Alhamdulillah berartine wayangan niku tasih ditresnani kalian para warga saantero Jawa. Leser, anu leres. Leres, leser, nggih. iya. Mek nyoba rumiyin nggih ngaturaken wilujeng dalu katur sedaya para warga wonten Ngrukem. Ngrukem, orang ngrukem. Nggih, Bapak Dadang Ngrukem. Ngrukem. Heeh, ngrukem. Kam. Oh, kem. Kem nggih, Ngrukem. Ngrukem nah. Nggih, Melarak Bonorage. Hah? Donorage apa? Bonoragi? Ponorogo. Ponorogo. Ponoragi. Oh, mboten saged ngeten nggih. Iya. Aku ki karepe ki tak halus-halusin gitu loh. Pengen tak kromok-kromok. Keneng nek jeneng bulane ya ora iso ya. Gak iso dikromok-kromok. Jenengan ki ora dihalus-haluske wis ketok halus. Iya. Apa nih? Lah ya samu barange kok ya. Sing jelas nek ngomong rapati yo alus. Oh iya, heeh. Ning nek encen nek nggon rai encen laler we geblesek. Ah iya. Coba tak nyoba. Alah. Heeh. Sehat ya Mas Yusuf. Alhamdulillah. Iki berkah tanpa upama iki mondelalah ya awakmu kok ngundang aku kok kon mawar kuning. Lah Iki iso. mau wis di WA karo sobat ngebiare Indonesia. Kepise? Upama mengko Mas Yusuf ki nyupoti Mbak Elisa nganggo mawar kuning, pokoke 500.000 Lah, iki untuk poin. Mas Yusuf cair. Oh iya, matur nuwun. Alah
Dari sobat berkah. ngebyar. Sobat ngebyar Indonesia. Kula tampi mugi-mugi ora lokak malah kebak. Amin. Ya. Bejane nggo jajan sate, Le. Tak dumke aku ki tidak. Lah iya, wis jajal sate Ponorogo durung. Kepiye aku malah rungu. Ning kene kudu njajal kuwi ya. Oh. Sate Ponorogo an ono akeh ning kene ning Ngepos. Ndi? Ngepos ngepos. Ha, itu wis arah kono akeh. Heeh, nggih. Akeh pokoke nggon sate-sate ayam Ponorogo beda karo sate ning Jogja, Madura beda jajal sesuk. Kok tumbas sate koncone jajake kabeh. Aja kaya wong tipis. Oh iya, Ya, ingkang bakun iki acaranipun macem-macem ning didadoske setunggal ya. Ya, macem-macem dadoske setunggal. Heeh, ingkang kaping setunggal inggih menika selamatan napa nggih bersyukur atas jembatan tasyakuran jembatan ingkang sampun. Kok gumujeng to, Pak? Ayo ki, kok iso le omong ngono ki lho? Ah nggih, kula nggih mboten ngertos. Pokoke intine jembatan ingkang sampun dipun resmekaken menika saged migunani tumrap warga sedaya wonten Ngrukem Melarak. Mugi-mugi nambahi rezekine paringi lancar mergo anane jembatan perekonomiane iso lancar. Oh ya, itu benar. Itu benar itu. Nah iki iso anane jembatan iki dasare nggih masyarakat saking sayange kalian Bapak Lurah, Pak Bambang. Wis telung periode iki bonus 2 tahun. Bonus 2 tahun. Ora elok sangka. Luar biasa nyuwun tepuk tangan rumiyin kangge Bapak Lurah niku saking tresnane niki lancir nggih sedanten. Mbak Elisa. Nggih, napa? Iki saurunge matur luwih akeh. Nggih. Iki ya awake dhewe sak kanca Ansor Laras ngaturke bela sungkawa dhisik kanggo penjarane Mas Hayu merga engkeng Rama kapundhut ana ngersane Gusti. Innalillahi nggih niki napa umbul donga nggih ngatur panjenenganipun mugi-mugi tinampiya lan kaparingan swarga langgeng. Amin. Husnul khotimah kagem ramanipun Mas Hayu. Ya. Ki mau penjane Rama Eka Bilawa ya wis WA aku lah nggih. Wis up arwaku Mbak Elisa. Napa niku jen napa? Salam kagem keluarga wonten ing Ngrukem Siwalan Pandaiwatu saking Rama Haji Eka Bilawa Padepokan Surukubang. Surukubang wonten Bekasi. Iya, bener itu. Iya. Heeh. Menika nyuwun panmundutan napa-napa? Ya, minta rujak jeruk. Rujak jeruk nggih, mengke dipun pinangkani. Ya. Napa malih wonten surat-surat lintunipun? Surat-surat komplit STNK ana, SIM ana. Waduh kuwi maksude layang layang. Oh iya. Dari Mbah Sukir nyuwun goyang Semarang ya tak ngono nyepoti Mbah Waloyo aja lene. Iya. Nah iki akeh banget iki Mbak Elisa. Mbah Waloyo wau nggih beto bapak kula niku beto hilang semar hatiku ora sumelang ora cengkang memandang goyang Semarang. Apa? Yuk. Selamat siang Mbah Waloyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kasarasan karahayon dengan mugitan sarmentak tematan kita sami. Matur nuwun pun timbali datang Ngrukem. Kalian Bapak Panitia. Ya kalau ini
sing ngebel aku ki Pak Agus. Pak Agus. Heeh. Pak Agus apa Kayer sapa jenenge? Piye le nelpon? Sing nelpon, halo. Mbak Olo ya dina iki selora, piro. Ya pokoke nang kene iki sing penting pas seduluran. Oh, berarti ra ono apa-apa niki nek pas seduluran, Pak. Duit ki nomor 29. Nomor 29 lah. Sing penting iso tambah pas seduluran karo piyayi ngrugem. Bener. Apik. Aku tenan nek kelangan duit kon milih karo kelangan sedulur, aku trimo kelangan enggak. Wis dadi orane. Berarti ra gelem kelangan loro-loro. Nggih, matur nuwun iki acarane apa jenenge? Versi desa nggih hotel. Resmian jembatan. Terus apa bebas narkoba, sosialisasi bersinar. Ya. Ngrugem. Ngrukem powi. Ngrugem. Tegese. Wel yar didawake. Ya, Leleng nggih Bapak dina iki. Ngerukem. Ngerti ra nek didawake ki Desa. hurufe apa wae? N dhisik. N. En ki nuhoni apa dawe wong tuwa, nuhoni apa dawe kiai guru lan kabeh sing unggawa berlaku. Wah, rada gleleng ngene iki. En. Iki lek mikir ya ket mau lho iki. N berarti geng. N ke. G. Guyub rukun bandol ngrompol kabeh gotong royong bareng-bareng. Amin. Iki neh iki. N ke. Iki karo ngeling-eling lagi. N ke. Nger. R. R. Rezekine lancar mongko rezeki sing barokah. Amin. Umure mbuh tuwa mbuh enom ora bedak-bedakake kabeh padha guyub rukun satemah ayom-ayem tata titi tentrem. Amin, amin. Isi angel neh. Ya, ya, ya. Ke A. Ora kok atau K. Karben padha cukup nggone golek sandang pangan mempeng mbuh awan mbuh bengi kabeh rezeki halal. halal. Apik. Kae iki. Ekonomine tetep lancar ora sing rendet kabeh padha sregep nyambut gawe. Manembah marang Gusti ngakarya raka yang kersane Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan wilujeng kalis ing sambikara seping rubeda jubu ingkang kinayu sembodo ingkang den sedya. Kuwi ngrugem ngono. Amin. Aku seneng ya Bapak iki rada mleti bengi iki beda kaya adat istiadate. Selamat lek kudu donga bener selamat. Lah kepiye? Yo ngene lho Pak. Iki nek meleset ya dikani karo Pak Lurah aku. Monggo lurah kene iki aku dikrungoni ngene iki. Pak Lurah kene iki nganti ping 3 lho. Dadi 3 periode. Iki lurah sing kena nggo contoh. Lah aku ki RT lu seminggu wis didemo. Kok RT seminggu wis didemo iki Korupsi dana kerja bakti, Mbak. Ning kuwi jane. Ora ya sing ngono kuwi lah sing penting wong urip ning alam donya iki ora beda-bedake. Sing penting bersatu guyub rukun mesti bakal ayom-ayom tata titi tentrem. Lah ya disatoke nganggo wayang pagelaran wayang dina iki ya, Pak. Iya. Wah, monggo. Piye niki kula mirip boten niki kalih bapak kula wahu. Niki bapak kula lho niki. Allah niki. Kowe ngaku bapake ra apa-apane ora usah nganggo ala-ala lho, Duk. Lah ya kan aku mung jujur, Pak. Lah kowe iki ya anakku. Ya sae-saenan. Niki sae napa sae? Mah bahaya kaku. Pada kar diangkatke wae. Niki nggih anak kula Pak Lurah. Kalih Pak Kiai sedaya pemirsa ya beda ki ra apa-apa wong ben-ben ki tenelingku ngijabi mbok niki wis meteng 3 sasi. Dadi Dudu anak kandung. kowe lek nek wong meteng ki pirang sasi? Lek songono. Wah isih umah 6 sasi ora lumayan. Mbok yo umpamane 3 sasi lahir arep dadi apa kowe lek maneh. Ya ning ya ketok beda ya, Pak. Delok terus kok kulit pakulitane. Aku petak to. Putih. Putih. Bapak lo yo ireng. Bapak ite. Ireng malah sehat. Kok sehat. Ngendi enek. Ireng kok sehat. Ireng ki wong ora tau wadus gek dadi lara. Ireng malah sehat. Kok iso? Neng rumah sakit wong diimpus tak takoni lara apa yu? Lara kuning. Ora ana diimpus kok kula niku lara ireng niku reneng percaya aku. Oh lah ya. Ya jane iya. Atur mbiyen ngene nek lahirmu. Nggih. Iki saiki wis nganggo bidan. Lah nek aku lahir mbiyen ki dukun bayi. Oh, lah nek dukun bayi. Nah, jaman biyen mbokku lahir nglairke aku ki dipesen karo dukune
Mbokne nek sampean kepengin anake sampean sehat, bayi iki ora ketang 5 menit nek jam 09.00 kepepenen. Oh nggih. Ya dipepe. Wah aku dipepe iki delalah ditinggal ning sawah ki sedina lali ra dintas. Ora dintas. Disahutno langsungan. Aku yo ning kayal-kayal ning watar ngono lah mbokku ning sawah jam 4 kelingan mepe aku le cincing ora ngerti saru. Aduh ini aku langsung wubut. Aku kayal-kayal wis saut udu tangan. Ngono apa? Lambe. Mula kok. Ayo muni nyawarno kowe. Arep ngene iki. Nggih, Kang Baku menghibur masyarakat ya Pak. Iki seneng-seneng ngaturaken Seneng-seneng. seneng-seneng Seneng. paring panglipur. Nah, seneng. Murih kabahagiaan sedoyo masyarakat ingkang rawuh wonten mriki. Iki ana penggemar wayang kulit sing saka Kata. Magetan nganti Nggih. tekan kene mergo tresna budaya. Lah nggih. Ya. Darane Tur Pak Trimo. dasare oh bener. Tur dasare iki wayang ngene iki iso mayokake bakul-bakul ya Pak. Ning kene ana bakul gambar-gambar kae, bakul cilok, bakul siomay. Bakul dawet. Dawet, Wah. bakul bakso. Pak mau jare tuku bakso. Heeh. Mau jajan bakso. Aku iki malah padu karo sing panu lho sing bakul lho. Lah padu ngopo? Lah kan aku diulungi bakso ngono sak lepek ngono terus tak jaluk. Malah ngene ngangkorane lepek tak jaluk ngene kok ora entuk iki lho. Lah ngopo kuwi? Kuwi bakso apa sing dawet? Kuwi mau sing karo aku to, jajan dawet jabung. Si jabung kuwi oh Lah, dawet jabung. Kuwi kan wis aku mau wis pesen loro, gempol nganggo tape. Gempol. Nggih gempol. Gene bapak gempole loro, aku ngono. Kan tak tunggongke kayak gitu. Aku wis bener, aku njupuk mong ora mong ikine tok mangkok ketok. Lah bapak, Lah kok dicuwak? Ya tak aneng-aneng sak lepek sisan ngono to. ning kene iki ana terkenal lho, nek dijupuk lepeke berarti artine iki bakalan dadi bojone bakule, Pak. Lah sirku ya ngono kuwi. Ora bol ngincer bakule dawet to, Pak. Lah ya aku ngeling itu nek mbokmu ki ya wis mati, gak aku ki ya ora dudha. Mula-mulane Oh, kok duda ya. Dudha aku wis 30 tahun ora duwe bojo. Kayak iki anakku ki ya urung duwe bojo. Dadi aku ki ya dudha kayak iki anakku wis gedene semene iki wis tau dilamar karo kantor pos wae ora tak neke. Lah kok kantor pos? Lho kok ndak anak-anak amplop. Iya. Geseke pegawai kantor pos ngono lho. Ngono antare iki. Ya aku, Pak. Nggih. Ngene sing rabi iki bapak sik. Dadi Bapak. sesuk nek kowe iki dadi manten kuwi ana sing mbok sungkemi ngono. Oh, ngono lah ya, Pak. Berarti cen bapak dulu lagi aku le rabi. Lah bapak arep rabi kapan? Lampu aku angger tak rasani kono stroke, angger tak rasani kono semaput. Dadi sprene ku urung entuk calon aku. Iya, wis ora apa-apa. Sudo ki ning tangane sing kuwasa. Iya. Iki Saus panglipur, Mas. ngene, Mbah. Oh, Heeh. Atur nawala iki. Wara-wara pilih acara dalu niki live streaming wonten ing channel Pratama Multimedia Ponorogo. Oke. Ugi sinengkuyung terop panggung Garda FM. Garda Siwalan Melarak. Ya pun Pak Yadi Siwalan Melarak. Iya. Nyuwun mari kangen kunjuk dumateng Bapak Kades ugi sedaya perangkat lan umumipun sedaya masyarakat wonten ing Laladan Ngrukem Melarak Ponorogo. Iya. Ki ana neh to, Mak. Ana neh. Kula nyuwun, ya wis mau ding iki. Nah, dari penggemar wayang ya pun Pak Trimo Pratama Iya. dari Desa Purworejo. Kecamatan Nguntara Nadi Magetan. Wah, luar biasa saka Magetan, Bro. Iya. Kula nyuwun prau layar dibajutke aja dipleroki. Nggih. Terima kasih atas layanannya gendeng ini. Ya, matur sembah nuwun dari Pak Trimo Pratama Nguntara Nadi Magetan. Iya. Iki kok Kalian menapa? mau saking wingking, kula mau wong lewat wingking kan, lewat wingking niku mriki mburi terus ketemu kali si asa-asa mburi. Nah niku mengke dikirimi caping gunung nggih. Oh, nggih. Nggih, kakek Gila. ibu-ibu. Iya, Baku niku. Iki ane kuwi. Oh, iso mbaca apa, Pak? Pak Trimo Pratama. Ah. Purworejo. Heeh. Apa iki? Iso baca ora? Aku ki ya sing gede-gede sing iso kene sing nguto ngerjo terus ngendi iki? Magetan. Magetan. Iki Pak Penggemar wayang kulit. kayak Pak Trimo Pak Utomo. Trimo. Keneng dindi we nonton.
nonton isik sangu, isik nulis kaya ngono iki jurune isik dinae kaya ngene Isik iki. dikai walah, matur nuwun Pak Trimo. Jenengan diparingi to, Mbak? Hah? Jenengan diparingi to? Dititipi. Oh, nderek bingah. Iya, matur nuwun. Jenengan enten mboten niku? Oh, kula. Nggih. Nah, niki kirangan niki, Pak. Nek enten nggih jenengan rumat sing apik. Lah nggih. Aku reti asline nggo namer tok golek imbu ngono to. Mboten. Ngeten anu kula namung nderek ndedonga kalian nderek Mangayu Bagya mugi-mugi sasampunipun menika warga ing mriki tansah sinangkung dening Gusti Ngagarya Loka satemah manggih bagya mulya. Amin. Nggih kowe arep ngaturke lagu apa Cah Ayu? Nggih, niki sing baku kareng nggih ibu-ibu rumiyin nggih ingkang Iya. wonten wingking nyepakaken menapa-menapa dasar paling sibuk dhewe caping gunung. Oh iya. Iki makarya karo sound system, karo tenda, karo catering. Cateringe saka ngendi nek ngerti? Endi, Pak? Dari mana? Dari Sosdor. Loh, Jen isine mercon. Sosdor. Sosdor iki singkatan. Oh, singkatan napa? Sing olah-olah sing dorewang disingkat dadi Sosdor. Sing olah-olah Sing dorewang. Oh ya apik-apik. Heeh. Referensi. Nah, iya. Enggak, capek gunung sik, minta ditemenin siapa gitu? Sinten nggih? Emang milih sendiri aja, enggak apa-apa. Oh, lah nggih, sing rada ketok anu semangat. Iki kok ngantuk to, tak jak maju kowe nek ngantuk. Urung apa-apa kok wis ngene. Mau ndelok story-ne kono apa ora? Durung ya. Durung apa story? Engko tak tutuhi nek medhun. Wah, lah ayo maju ya, Vi. Iya. Ayo Mbak Via, sepoti sa. Nah, karang salah fokus karo kelingan karo Kelingan story-ne. iki story. Heeh. Iya. Apa to? Wis tak hapus. Wis. Alah. Ayo. Untuk gelar magister to kowe. Heeh. Absurd. Wow. Gawe-gawe kuwi. Sing ngerti story ping wilayah iki. Nggih. Nek wilayah lainnya ora ngerti iki wis ya. Nggih, napa niki? CPN GNG monggo. Heh? Caping gunung Wah, jare. Oh, caping Oh, CPGN nggih, Cen. Kali caping gunung ya Mbak Via gantian ya Mbak. Penjane Nggih. pepundenku Pak D Hatmanto ya rawuh ning kene. Nggih, matur nuwun. Wah, jan jos diberkahi Pengendane. kau piyayi-piyayi. Sinden-sinden nyepake ya engko parian lho. Iya. Ngono ngake nggih. Parikan kok dicepake kaya wedang. Lah engko sok do dicatet ning HP iku lho, Pak. Ah iya. Ya. Saben bengi nyawa Ayo to, Mbak. Jenggleng to, Ayo Mbak? kok. Aku nek ra dikon aku jenggleng kon terus jenggleng kon darani lancang. Ayo jengleng. Nah, lagi dikon ngono baru gelem aku. Nunggu dawuh ya, Pak. Kuwatir nek diarani lancang ya. Ayo Mbak Via. Yen memajang Ini tak de. mung karo jenor kuning Jawa. Selak dengkek koyoke. Lemu ngendang kok kaya sepeda motor mati busine barang. Ngaku dudut. Ayo. Ngupil busine kruweken. Ya kembang lerai. Ya kembang lerai. Piye kuwi kok angel aku buntung. Ya kembang lerai. Kuwi nek ora sing turah ra iso. Mbak. Ra iso. Iya. Kembang
ngunekke lambe turah kowe ora ngerti asline lambeku ki biyen ra ngene iki. Lah pripun? Aku wis tau tiba pun iku suwek. Oh, tiba. Terus mbokku bingung golek tambalan iki tanggoku supit. Hah? Terus ketrokane supit iki nggo nembel iki. Sik. Ketokan supet kuwi. Suweng to. Heeh. Terus ana wong supit kuwi nggo nembel iki plek. Lah. Dadi iki tembelan iki pucukan supitan iki Kok mau. iso? Mulane anggere mari kan anggere weruh wae wedok niku lambeku miru-miru. Ngawur, anu ngawur. Apa cita? Ya. Ket-keti. Sing tumjet kepenak lah sing obat abet. Kotak-kotak kok kene. Heh? Kotak-kotak. Nah aku ngene muni. Kotok-kotok. Heeh. Aku ngembol bajing semaput. Panas udan. Patah sudat. Pas da parian iki. Iya. Dongake raketang telu po papat lima yo. Dipilih Mas. Iya. Besok. Ah. Sindene dipilih. Sing wis batin pari angket mau ke ketoke iki. Ha ya kuwi. Prediksimu iki ya, Pak. Agi. Ketoke Neng, Pak. le ngarang wiwit campur apa caping gunung saben bengi kene wis ngarang. Aku ngerti. Ayo, Nduk. Ora. Kuwi ngarang ora mung saka ket wiwit caping gunung apa. Saka nggon aku ngono kok. Kok ngomong engko parian apa ya wis ngono kuwi. Ayo. Heeh. Ya Mbak Nggi. Tuku gula Tuku gula. neng kutha Solo. Udah salah. Mugi warga Ponorogo rahayu nirsambe kala. Amin. Luas cakupane. Cakupane Ora mung sak- ngrukem ning iya, kabupaten. Ponorogo. Ya sampean iki ketok wis ngarang ket mau. Ayo. Kuwi wis ket dhek ning Kelurejo kae Mbah ning ngarang. Ya Mbak Niken. Mangan tahu bacem, Nah. Tahu bancem. ngombene susu. Walah wareg. Mugi warga ngrukem tentrem rahayu. Amin. Asik. Apik, Widi. Bece. Ya yo sapa sing wis ngarang? Yanti. Kacung. Ah Mbak Yanti. Fia. Mbak Fia ki le ngarang ket tahun wingi. Lah Mbak Fia lho, iki urutane Mbak Fia kok iki. Oh ya Mbak Fia sih ya. Iya Mbak Fia. Dingli aja ditemoki Mbak. Lah ngopo? Tuku apem, Oh iya. rasane legi. Nek pahit ki kudu apem. Mugi warga ngrukem lancar rejeki. Iya. Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti ki saka Panggang Lipuro. Panggang. Panggang. Ora nganggo lipuro. Panggang wong ampuh ya. Lahir di Panggang. Lahir di Urip Panggang. di Panggang. Sekolah di Kula Panggang. ya gosong. Mulai ireng. Iya. Kaya ndak selak lali lah eling-eling ket mau Mas. Lagi ki ngetes ya Mbak, ngetes daya ingat ya. Aku merem. Oh iya. Oh, ya nabrak cagak. Dur mambrat. Ditinggal lunga. Wah, Syukur. Warga ngrukem bagya mulya. amin. ayo. Tak tutup. Golek banyak, Golek banyak. tak jak pacaran. Oh, lah kok wis ora gelem karo wong. Angel
seratenane angel. Njaluk disosor batruke. Warga ngrukem wonten melarak pinaringan lumintu karaharjan lan keselamatan. Nih. Kayak Iki aku. sing apik Ayo, dhewe Pak. Mbah Waloyo, ayo Mbah. Ayo. Yupa ikem Iki mesti mantane. duwe kates. Sepiro. Iya ya, yo kae ikem iki duwe wit kates. Oh lah ya duwe. Warga ngrukem ya sing pegawe ya sing lurah ya sing pamong ya sing bakul ya sing petani kabeh sukses. Ngono parikan iki sing kabeh dirangkul menanget. Panas udan panas lengaling capek gunung. Jola-joli. Jola joli Pak. Ki wajib. Nek sing kelap-kelip rak montore mabur nek sing mlaku rindik jare rak sepeda motor. Dadi wong urip ojo seneng takabur luwih becik dulur. Yuk sing andam asor. Yen iso ngono iki percaya mesti akeh sedulure. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong ngaji. Amin Pak. Wewet biyen ngomul adina Jumat jare dina paling mulya nek biyayi kagum umat muslim diwajibno ayo salat Jumat dulur padha ditindakno matur nuwun wonten pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika monggo sami ndedonga supados widodo kalih sambekol wonten rawuhipun Bapak Lurah ngarahke rakyat lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane gemah ripat bapak sing agam kopiah lenggah jumeneng tak sawang katon gagah sopan santun basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barokah. Ya. Dongake panitia barang Pak. Panitia barang kok ora. Bagus, bagus. Niki katur para panitia setiap saat harus siaga supaya lancar ini acara hati-hati apalagi masalah dana apa jadi transparan hati-hati acara ini supaya lancar Lancar. Ya emang bener itu. nah, bener paling abot ngono dadi Pak Kiai esok awan sore rajin ngulang ngaji maca sikir kuat nutuk nganti sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Nek Pak Ketua Panitia Pak Rektor iso ora? Sapa Pak sapa? Pak Rektor. Pak Lektor. Paling abot sing dadi Pak Lektor. Ora sah mlaku wong saiki wis ana montor. Nek ora nang omah digoleki nang kantor. Apa wae serba dimonitor. Seneng aku.
Aku ki cok nganti empuk ndrasku mangan. Nganti melenyok ya, Mas. Iya. Abot meneh ngono sing tukang parkir. Tukang parkir bener. Wiwit mau tak delok mondar-mandir. Iya bener. Motor sing ning tengah dituntun ana pinggir sing duwe kudu tenang ora perlu kuwatir. Tukang parkir. Abot meneh sing dadi sinden. Ora sah wedi arep budal ijen. Karo kanca ora perlu padha siren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh iya. Anu, ibu-ibu adang. Abot meneh sing tukang adang. Direwangi nganti gondang-gondang. Lek adang ora peteng ora padang. Nek wis mateng bareng-bareng dienggo madang. Weh. Aku iya. Ki sing nyoting. Abot meneh sing tukang syuting. Awake cilik nek mangan tek sak jedeng. Nek kulite pancen rada kuning ning tak delok kok kowe rada klereng to le. Apa sing mereng? Ngece. Rambute. Ya meneh ora. Lah ya iki bedane iki rak tukang foto. Heeh. Lah ya iki kaya tukang foto. Lah ya kuwi bedane tukang foto karo katok suwek. Ya ono. Oh, piye? Apa? Bedane kak sing foto Aku Katok atuh suwek. karo banget. katok suwek. Nek tukang Nek foto tukang kuwi foto dinjen ngono lagi krek. Ning nek katok suwek no krek agek dinjen wong ombo tekan. Lah iya ya. Bedane ngono kuwi. Nadyan wadon Saratowa. Kowe melu pipil. Megat. Iya, Mas. Ayo.
Dan waos. Nyuwun pepeling. Ya. Saking piyambakipun Bapak Muhammad Komarudin DPRD. Ya. Saking Lurah Bundrang, Lurah Melarak, kalian Lurah Gontor. Nyuwun lagu Lewung. Ya. Iki mau iki sawere 400 to, Mbah. Nggih. Iki do urunan sik 400 DP, asline arep 1 yuta tadi sik kurang 600. Oh iya. Ngoten itu. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Menika namung kegujengan kemawon. Pak anggota DPRD wonten Pak anggota dewan. Pak Komarudin. Nggih Pak Komarudin nuwun sewu. Monggo sinten kemawon ingkang ngersakaken lagu nyerat kemawon kados ngaten menika pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae gene mboten menika cetha kirang sae. Nggih ngono Ono to, Pak. Cetok. Guru-guru jono. Cetak. Iya. Mboten maringi mboten napa-napa nek Nggih. mboten isin. Mboten ngeten Mas, Tapi, Pak. bocange maringi gedhe kathah ingkang baken ikhlas. Oh nggih. Mboten ikhlas mboten napa-napa sing penting maringi. Baline kono metu Trenggalek. Metu Trenggalek. Aduh men metu Trenggalek. Ngalor tekan Nganjuk. Iya. Minggah kono. Matur nuwun Mbak Via. Ya Nduk, ya. Iya. Wis dipinangani Mbah Wal. Nggih. Capek guduk. Capek Iya. gutung. Nek wong bindeng ya caping gunung ya caping gutuk. Iya. Capek guduk. Wong pilek. Iya. Ning amit sewu ya nggon aku kuwi ya sewu wong bindeng ni malah pinter ngungkuli sampean karo aku. Lha pripun? Iya. Lah sampean iki sapa? Oh, anu buah huruf N ngarep dhewe. 3 apa 4 kowe? Buah. Nanas. Biji. Buah. Terus nongko. Terus Plembung Nipis. ora iso. Nek adikku iso wong adikku bindeng. lho apa? Nangka. Heeh. Terus nanas, Nanas. nokmat. Tomat Tomat. Ya, adikku ora iso muni tomat. Nekrong. Tomat kok. Nokmat. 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 Iya. Ya. Minangkani meneh iki saka Napa? Mas Bagus Kota Ukir Jepara. Oh, Jepara. Sedang nobar. Halo disapa Yang baru semuanya. nobar di Jepara. Iya. Nyuwun lagu Sotya kali Satya Tuhu. Nggih, Sotya mengke nek kira-kira wis ana garapane ya empuh iki garap urung nek Satya Tuhu genah. Iya. Nggih, nanti Setya Tuhu. Ya, nanti Wadah lengo. Hah? Dadi wadah. Wadah? Dirigen iki lho wadah. Oh, jirigen. Jirigen apa Iya, deligen? heeh. Nggih, niku sampun dipun Pun aturaken kalian minangkani niku. pun diaturke. Iya. Iki ngeteke Mbak sapa Mbak Niken apa Mbak Yanti apa Mbak Anggi? Iya. Pendinginan dulu. Tadi ada Sah. permintaan Setya Tuhu. Oh ya, iki carane senam ki ono pendinginan. Lah ya no. Lagu ki selang-seling. Iya. Nek selang ki saka plastik, nek seling saka wesi. Iya, Mendene lagu saka wesi saka Niki plastik. seling iki ora atos, saiki selang. selang. Berarti saka plastik. Lah sing empuk sing ndi anu sing selang ki empuk. Ayo. Kok empuk, Sing ndi Pak? sampean? Mbak Anggi ki. Mbak Anggi, Gak Mbak mau wis Niken. pengen nembang wis ngacung asline. Ayo nduk. Kowe androk kene wis cilik ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Jeruk karo katune kacut Cemberut. Macam apa? ala. Aku yang mengiroke Mbak Walo ya Allah. Aku ya lambeku ya turah. Lo kok iso Lah iki mana anu spot iki rada Jawa Barat siji. Iya, iya. Apa kae lagune? jeruk Jeruk karo. garut. Arep ngopo? Aduh. Ora Apa ya. regu apa, Pak? Ora ya. Salah ora sarah krungu kok. Jeruk kebarut ngono. Aku arep ngono iki rawani kok malah kono kendele rolok elok. Ayo nduk cah ayo. Lah jeruk lho. Dalu Mbah Wan. Iya, Nduk. Sih, walah bocah kok cilik banget iki umure pira to? Hah? Iki pun tuwa. Wis Cilik-cilik wis tuwa. Tapi wis payu rong.
Dereng. Dereng. Ya akeh lerung do. Payu le Ya, ning kene. nyinden. Namine sinten, Mbak? Anggi. Mbak Anggi. Oh nggih, niki minangkani Setya Tuhu nggih. Anggi, Niki ngangge Anggi. bawon apa langsung Mas Yusuf? Langsung. Langsung. nggih. Pecah kok kaya potelot. Lah piye? Kok telot? Kok kaya apa telot? Ih. Lewat kene, lewat kene. Ojo. Rasa Ojo cilik mukul. metu kene Oh, ora. Oh iso. Junjung sih, Mbak. Pinter, Junjung, ayo. Mbak. Iya, Mbak. Nah, elah, pecah cilik ayo wis. Mbak dijunjung Ayo. kok. Apa kuwi? Kok muni? Cilik munggah ki muni. Padrake binsel. Iya. Melih Mbah Waloyo. Nggih. Ah, Mbak. Siapa Mbak Elisa? Nggih. Ini ada Lewung. Oh, Dadi. levo. Ya, biar Mbak Eh. Yanti yang minangkani. Oh, Mbak Ya. Yanti. Sama Mbak Yoga, Mbak Elisa boleh Oke. duduk dulu Oke. soalnya isih mengko nek goro-goro. Iya, leren Di sik. web-web. Mbak Yoga, sapa? Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya. Bu RT monggo Bu RT. Kali Bu Ketua PKK monggo. Arep nyolot metu kene apa arep metu kono terserah monggo. Iya. Oh, metu kono ya. Heeh. Alon-alon sikile sik. Nah ya. Apa kon sirahe sih? Iki nek ula ki ndak sesek teluru-teluru. Apa itu coba dak ke Iya. kula ora Iya. Nah, wah. Iki Ketua PKK karo RT Mbah Waloyo. Oh iya. Iki RT-ne iki ketua PKK. Iya. Apa PKK? Ketua PKK keluargamu dhewe. Oh. Keluargane dhewe. Iya. Ngono, Lewung Mbak. Lewung J. disendikani kowe Dari Pak Lurah, heeh. Kowe para lurah-lurah. kowe nyekeli kloso pojok kene aku kene soalnya arep nggo polah wong loro ku ndak. Nambuk. Ayo karo Mbak Elisa. Iya. Napa niku? Prau layar karo apa ki mau aja dipleroki. Iya. Oh, iya. Heeh. Pripun, Mbak? Aja dipleroki bareng perahu layar. Ayo. Bar ki engko kek lagu-lagu seragenan, bangsa Wisa Tresna, Gubuk Asmara, wis akeh banget. Iya. Niki wong nggih wonten pamundutan, ketoprakan Mas Nah. Yusuf. Oh, Nggih, iya, mengke iya, Kalau iya. menawi saged dipun aturaken. Oh iya, Kowe wit. Cucur bau. Penghijauan. Nggih. Iki saurunge nembang Mbak Niken. Nggih. Iya. Ki aku arep woro-woro sesuk tanggal 31 Juli Ansor Laras dan kawan-kawan menggelar pementasan di Desa Ngadisanan Sambit Ponorogo. Jangan lupa Nggih, pantengin dikasih. live streaming. Iya. Ya, keporo rawuh langsung neng lokasi. Tak anteni Silakan. sesuk pokoke ning kono aku. Iya. Jenengan katut mboten Mbah Wal? Ora katut mau ora priket. Kaya pulut. Derek mboten ngoten Oh, lho. ora ngono. Ayo cetha ora. Iya monggo. Sik ditiliki sik jadwale Mbah mbok menawa jenengan. Melu. Mbak Elisa kaya iya sesuk. Apa? Sama Mbak El. Aku malah lali nih. Ini juga ada titipan dari Magetan tadi minta Oh, iya. Gerajakan Banyuwangi. Kirajakan banyak. Ya, Nggih, nanti sinten disendikani. nggih kula nggih kesupen mengke kula bacakan. Gerajakan Nama- Banyuwangi iku sing suarane menak ya Mbak Elisa kaya. Bapak Haji Iya. Dasi Wiono dari Oh. Magetan. Nggih, matur Haji. suwun. Iya. Saya sehat juga ada selalu. pesanan Naone ta teh? dari Pak Bayan Hardi. Iya. heeh. Kok ndak anu lara weteng nang kok. Kan pedes to rujak kuwi. Iya. Mula Mbak Via ki aja oke-oke mangan rujak utawa seblak utawa apa lah ngono. Iya. Ndak anune panas. Iya. Sampun pun sendikani menika Rujak pedhawu. jeruk mboten begarut. Iya. Ki wau sing ketapro apa ketoprak, Mbak? Iya. Nggih. Mangke waktu goro-goro Oh iya, napa sak? GR mawon. Goro-goro ketoprak Sampun mawon. mangke. Iya. Anu mengke para pamirsa ingkang anu mboten sakundur yen soalnya mengke gara-gara Mbak Elisa kali Mbah Waloyo tesih wonten mriki. Ya. Kok luwih akeh meneh tembang-tembange. Iya. Iki bangsa seragenan kaya gubuk apa asmara urung ditokno. Nggih, Iya. mangke tutike. Heeh, podang kuning ya urung anu Podang kuning. heeh, urung ditokke. Ya, wis akeh banget ya, Mak ya. Heeh. Lali janjine urung ditokke. Ya. Ya, sowan sinuwun Puntadewa. Ya. Arep miwiti lae mbangun negara Ngamarta. Ya, tak dherekake. Fatih kasih kanggo para pundhek dalang, Nduk. Oh iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi para pundhek dalang sak Nuswantara, wae laruhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah.
Amin ya. Metu cara Solo, Nduk. Oh ya. Gandane kang sekar gaduh mewah kembang menur kang isma winar lan yotan kati kusuma mangambar-ambar waraku kusing dupaku melon kelon katiku sumalir meka memba bathara tan samar pamoring sukma sinuksma ya winahya ing asepi sinimpan talanging pambukaning warana tarlen saking liap-layape ngaluyup Taping Marwati puruna Gusuwanten. Sang Prabu Gendro Surawati ingkang melajar awit den bujung dening Sang Prabu Baladewa. Ngawi Sanjang Parwati Bala wonten alun-alun negari Ngamarta pating bleber pating colot kaya banyu mebeng daratan. nyadang ning alang jarak lar mantan muncar